مولاي صل وسلم دائما ابدا على خير الخلق Wa dzalika bi anta amala bi fikrihi wa tadabbara bi aqlihi. Annallaha khalaqahu min nutfatin fir rahim fa ja'alaha ulqatan summa mudghah. Wa dzalika utawi mengkono-mengkono raqul qalbi, manane aluse ati. Ati iku iso dadi alus bi anta amala. Gambare arep ento angen-angen sapa wong bisikri kelawan pikirane wong wa tadabbar. Lan gelem-gelem angen-angen sapa wong sami mikir bi akli lan akali wong. Ana wa ing satemene wa ta'ala khalaqa gawe sapa wa ta'ala ku iman Allah gawe minut fatin saking mani firrahimi ing dalem rahim. Baca alam gawe sapa wa ta'ala ha ing nutfah. Digawe alaqatan ing alaqah. Ya alaqah niku pokoke mani sing wis mulai menggumpal sing summa mudghatan mongko nuli Allah gawe ing mudghah. Mulai dados daging napa dados napa ni summa ja'ala utawa summa khalaqa mongko nuli gawe sapa wa ta'ala min hasange nutfah tesange mudghah lahman ing daging wa asman lan ing balung wa urukan lan ing pira-pira napa otot wa suban lan pira-pira asbun sumsum wa syaqalan ge bolongan sapa wa ta'ala lah kedue kabeh jisim niku sam'an ing pendengar wa basaran lan penglihatan wa doan lan pira-pira anggota semasa halam ngono gawe sapa gampang nok sapa wa ta'ala al furuja ing metu lil janini kedue janin kedue bayi sene kandungan minpat ni umihi saking jerone wetenge ibune janin wa alhamahulan maringi ilham sapa wa ta'ala ing janin irtido asati ing nyusu ning ibu wa ja'ala lan gawe sapa wa ta'ala ing janin fi awalil amri dalam kawitane perkara kawitane tahapan bila senadan kan tanpa untu suma ambata mongko linu kono sapa wa ta'ala lahu maring janin al asnana ing pira-pira untu suma askoto hamung kono ni gugurna sapa wa ta'ala ing asnan wa zalan ngilangno sapa wa ta'ala ing asnan ing dasab isine nalikane umur 7 taun. Suma ada mongko nuli balekno sapa wa ta'ala ing kabeh ing asnan marutan ing tempo ukra kang liya. Wa ja'ala lan gawe sapa wa ta'ala ahwalal abdi ing pira-pira tahapane kawula mutaghayyiratan ingkang rubah min sigoren sanging cilik ila kibarin maring gedhe. Min sigoren sanging cilik ila kibarin maring gedhe wa min sababin lan sanging nom ila haramin maring tuwa. Wa min sihatin an sangi sihat ila sukmin maring loro. Wa ja'ala lan gawe sapa wa ta'ala alab daing kawula kula yaumin ing saben-saben dina yana muta turu sapa abet wa istiqdu lan tangi sapa abet. Wa kadhalika lan iku mengkon-mengkon kabeh syuruhu te rambute wong wa asfaru lan pira-pira hukune wong. Ulama sakota nalikane ceblok apa syek minha sanging ikilah syuur lan asfar roja amko bali apa syek ilama kana. Tekuku tarambut nak diketok balik nek. Wa kadzalika lail wan nahar yatawanawabani saling bersilih gumanti. Ulama dhaban nalikane ilang ahaduma apa salah sijine lail lan nahar ja'a moko teko pala kharu sing liya. Wa kadzalika lan iku mungkon rubah asyamsu wal qamar utawa srengenge wal qamar lan rembulan wan nujum lan lintang wa sahabul lan mega wal matar lan udan. Ulaha utais kabehane kabeh utaji iso teko wa tadzabulan iso lunga iso ilang. Wakadali kalan iku mengkon-mengkon kabeh al-qamaru te rembulan. Yan mahiku kahapus apa qamar kulla syahrin ing saben-saben wulan. Sumaya taka malu mengkon nuli sempurna apa syahr, sumaya mahiku mengkon nuli kahapus apa syahr. Wakadali kalan iku mengkon-mengkon kabeh al-kusufu utawi gerhana matahari, gerhana li syamsi kedue srengenge wal qamari lan rembulan. Haitsu yadhabus kirana iki ilang apa ado apa padha minha sangking asyamsi. Sumaya udu mongko nuli bali apa ado. Wa kadzalika al-ardu takunu apa aratu ya bisatan iku garing. Summa ing ditu mongko nuli nukula sapa apa fiha ing dalem. Fiha ing dalem arat annabata ing tanduran. Sumaya ditu mongko nuli ngilangno sapa ta'ala min hasange nabat. Fa yaudu mongko bali apa nabat ya bisatan hale garing. Sumaya ditu mongko sumatam butuh nggih mongko nuli dadi tukul apa nabat marotan ing tempo ukra kang liya.
Pun kesimpulannya faladi mongko tidat kodaro kang kuasa apa ladi. Faladi mongko tidat kodaro kang kuasa sapa ladi ala dalika ing atase mengkon-mengkono kabeh kulis kebane dalil. Zat sing kuwasa nglakoni iku kabeh berarti qadirun zat sing kuwasa ala ihya ilmota ing atase nguripno wong sing mati. Ba'da fanaihim sause rusake al-mauta fil ardi ing dalem bumi. Rusak utawa ketoke rusak. Fa'alal abdi mongko ing atase kawula. Wajib kita siapa saja kawula wajib ayuk sira. Ing nyeto ngekengkene sapa abet al-fikra ing mikir. Sidalika ing dalem kono-kono kabeh hatta yak wasi kuat apa iman imane abet. Kuat banget iman bilba si klan anane tangi saka kubur badal mauti sause mati. Wayak lama fa'alal abdi ayyuk sira wayak lama lan ngerti sapa abet annahu ta'ala satana wa ta'ala ya pasu bakal nangene sapa Allah ing abet wa yujazi bulan bales sapa wa ta'ala ing abet. Ya amali kelawan pira-pira kelakuane utawa prilakune abet. Fa'ala qadri kuwati imanihi mongko ing atase kadar kuwate imane abet bidzalika kelan mungkon-mungkon kabeh. Yasta itu tenanan sapa abad sitaati ing dalam taat wastina bil mukhalifati lan ngeduwi barang-barang sing lentang lisar maring sarah niki napa sarah niki dawuh Nawawi terus nak dawuh Ibnu Hajar Al Asqalani sing teng matan niku nyritakno mantaro kadunub qalbu wa mantaro kal haram wa akalal halal sofat napa fikra. Kalau terang orang yang masalah halal ya. Halal niku ya sing dihalal pengira. Kira usah takok halal niku sing halal fikih, kok halal wis halal pengira. Itorno lewat fatwani fuqaha. Tapi aja diwale sing dihalal ulama napa? Oke. Karena ulama liberal halal terus. Paham nggih? Nah ulama ekstremis haram napa? Haram terus. Mergo akeh bisnis halal sing mesti nyerempet haram. Ya akeh bisnis halal sing mesti ora kok mungkin mesti nyerempet haram. Saling adol biasa, kadang sing tuku ya wong ape selingkuh. Kadang kowe naksi ngetro wong ape demenan. Padahal naksi iku halal. Nek mosok takoki beda temu tiba. Nak temu mriku mboten angsal haram. Ya iso. Lalu kira usah kecangkeman tuh ngano wong, kena tuh ngano wong itu semoga sampai tujuan dan berhasil tujuannya berarti sing copet tuh kasil copet ya repot kak. Nama lainnya kalau bolak balik matur teng mriki, teng Bojonegoro, kalau niku gak ada kitab Al-Dunia karangan Syabdul Qadir Jilani ini beliau gak ada kitab termasuk nerano kitabul halal wal haram. Iku piyambake ngendikan sing darani halal iku ma'ahallahu. Siapa ngerti halal no pangeran yo halal. Terus fal halal halalu hukmen. Kulo aja eling takbirin. Fal halal halalu hukmen la halalu ainin. Sing darani halalu halal hukume, ora kok haram aine. Kulo balen malih. Fal halal halalu hukmen la halalu ainin. Sing darani halalu halal hukume ora halal aine. Saiki ana wong bareng lonte untuk dhuwit opah 50.000. Bariku tuku beras ning ngono. Terus tak takoki dhuwit 50.000 iku hasil lho. Lonte. Terus tuku beras ning ngono halal ta ora? Kowe nampa dhuwit iku halal ta ora? Lho gak jawab kok kowe usul muni halal dene. Wah, cocok. Kan halal. Mergo sing darani halal halale hukume kowe jual beli iku halal wis ngono tok. Kita ndak perlu ngecek dhuwit iku kok sapa. Nggih dhuwit iku kok sapa. Kadang makin kiai kan halal Gus. Kadang kiai sing nyalam template iku koruptor. Bulet kan? Bulet apa bulet? Bulet. Tapi kalau lagi nanti mikir pas sinau kitab niku. Halal be haram itu tuwonde. Mergo Abdul Qadir itu orang Jek Sugeng ya tak protes tak takoki tenan niku halal be haram tuwonde. Mergo ngeten. Nak dhuwit wis kadung ngecekel maling, misale ana copet nyopet duwike Mustofa 50.000. Nah, nyopet 1 juta ora mungkin ora ono. 50.000. Bareng nyopet 50.000 ditukokno ning gone Ruhin. Duit iki kan aine kan haram, mergo kok hasil nyopet. Berarti terus suatu saat Ruhin ngerti. Cah cilik sing tuku beras mau kok duit copetan.
Demi Allah, mudine wong khusuk goblok. Demi Allah, duit iki ra tau tak nggo, haram. Mergo kok duit cah cilik sing kon nyopet. Ya khusuk iku kadang ono pintune khusuk kok ono pintune. Tapi ya apik wong khusuk iku ya pinter, wong khusuk iku berarti pinter. Tapi kadang ono pintune. Pintune ngene. Duit iki halal be harame tuanti. Tuanti hen. Cara aku tuwa halale, mergo dhuwit iki berstatus haram jog dicopet saka ruhin. Tapi ruhine dhewe kan kok halal. Sekarang ruhin untuk dhuwit iku kok adol piring Jepang. Paham ya? Ya pegawene Pak Ruhin adol piring apa? Jepang. Sing tuku ya wong Jepang ora salat-salat iki. Dadi dipangan yo dhuwit kok wong ora salat wong Jepang. Lah, ruhin iki jawab, dhuwit halal mek haram tuwa ndi? Nah, lah iya kan ini kan mutanajis, jadi haram job. Kau cah cilik nyopet mau, sedurunge kau indukane mongko Mustafa sing dicopet mau, kan halal. Kau badul roti Mustafa misalnya. Nah, saiki kaya wong zina, duit kecekel lonte jadi haram. Mergo entuke duit iki kau transaksi zina. Tapi duit iki kok halal, wong kau nyolong hasil panennya bojone. Jadi hasil panennya dicolong, digo selingkuh. Halal kan? Ngelakuin bojone soalnya juga keluargane kok seneng mungkin haram. Gak wis ngene dekne hasil panen terus digo selingkuh. Pertama duit halal atau haram? Halal. Terus digo transaksi lonte haram. Terus lonte tuku beras niruhin. Ayo kira tau mikir ngono. Saya mulane wong mikir. Dadi halal iku yo angel tenan. Mulane halal iku halal hukume la halalu aine. Dadi sing diarani halal ku anggere Allah ngendikan halal yo halal. Kira usah neliti aine iku. Karena aine potensi kabeh. Ayo dhuwit saiki potensi kabeh. Sing duwe wake-wake kadang koruptor. Kadang dhuwit macam-macam. Ki darane haram kabeh. Terus piye? Ora piye? Mulane sing darane halal. Nak jare Imam Ghazali, kowe nak kepengin mangan mesti halal gampang. Kowe aja mangan nak ora lesu banget. Nak kira-kira ora mangan iku mati. Kowe iku mesti waline iki. Berarti sedina mangan 30-an. 30-an dari iku ora mungkin gedut kok rugen, ora mungkin. Mergo iku parilane, fardul masalah iku parilan pengandian. Pengandian masalahnya adalah jika yang kamu makan itu benar-benar haram, apa mana terima syubhat, itu pasti halal. Mergo fa innad darurat tubihul mahdzur. Ko innama harrama alaikum maitata wa dama wa lahmal khinzir. Kono istisna famanit turra. Umpama darurat daging celeng wae halal. Amalane ulama itu ciri khasnya mangan rapati akeh. Perkarane umpama haram akeh. Wis ora ulama rong piring tanduk. Wah, itu sekali haram tenan perkarane. Bar tanduk, blegekan terus rokokan gitu. Bar iku ngombe es teh rong gelas. Wah, itu sekali misalnya mungkin donga iku haram, yo haram tenan. Tapi nak kowe sak kadare nak ramangan mati, iku umpama haram ae halal. Perkarane mutlak. Tak warai dadi wali. Nak wani yo daftar yo lakoni. Nak ora kuat yo ora usah ngaku wali. Jalan kedua mukasafah. Artinya mbok ambu nak thayyib, nak wangi halal, nak wah malah kesuwen meneh. Karena untuk menjadi mukasafah daftar sing pertama mau. Wali mau. Lagi mukasafah. Mulane ngaji ku mbek ulama fikih wae, kok halal haram itu gampang. Kalau ulama fikih kita salami template koruptor yo halal. Iso wae sing dikek aku pas sing halal sergur. Semuanya halal terus. Taman delok Fathul Muamalah biman aksaru mali haram asal gifat. Ansal perkara ini pikirane iso wae sing dikek aku pas. Wah, karuan koruptor jabat koruptor ketangkep bolak-balik salam template tombo dari alasane sing dikek aku iso pas sing mau sing pas terus dene. Padahal wong. Ada kecelakaan Imam Syafi'i wis presiden fikih. Nang nyek wong fikih wa hadza qasin lam yaqal buhu tuqa. Wa hadza faqih qasin wong sing atas atine lam yaqal buhu tuqa.
atine gak takwa blas. Tapi nak komentari wong tasawuf Imam Syafi'i elek meneh. Mane rugen nak tasawuf tak arani bodho ora rugen sing bodho. Wong tasawuf mesti bodho. Cara Imam Syafi'i lho. Wa hadza jahulun kaifadul jahli yansafu. Wong tasawuf gobloke ra karuan. Lan ora gerak fatwa. Wong kok gobloke ngono. Imam Syafi'i wong paling gedhe wong tasawuf. Malane Imam Syafi'i rondo benten mek yang tasawuf. Malah adekne ngendikan kowe cek waras utekem. Kok tasawuf esuk. Iku ora nganti awan wis ahmak. Ahmak ku wis utekem wis bodho. Wis tasawuf jajal setengah hari wae. Sangka utekem bener, setengah hari wis ahmak. Ahmak ku bodho. Tapi kok terus kowe ra tasawuf iku nyanyian Imam Syafi'i. Kok dekne yo alim fikih yo tasawuf, mari iso ngenyek loro-loro. Jadi kok nek Imam Syafi'i ngenyek yo kepen dekne wong alim, ora usah melok ngenyek. Orang alim, kowe korban kok malah korban wong liya. Contohnya ngeten nggih. Sing dicontohno Imam Syafi'i. Ya contoh paling gampang ya. Sing darani jual beli halal. Ya sing darani jual beli halal itu. Nah cara fikih ana ijab kabul. Ijab itu pokoknya wis misale bituka terus kemudian kabul itu misale nikah ya. Walimu wis muni angkah tuka wa zawas tuka, anakku ngene-ngene terus kemudian kabul itu nikah wa taswija billah. Wis. Secara fikih itu halal. Karena sudah ada ijab kabul halal. Terus enggak ada problem dati. Problem dati itu perempuan tadi tidak mahram Anda, tidak rodo Anda. Tapi ada kemungkinan haram. Sebetulnya ada sisa fikih yang enggak didiskusikan. Yaitu salah songkon. Nyongkone kuwi wong prospek, jebule wong sing gak prospek. Iku ya iso dadi haram perkarane. Waline setuju iku mergo dengan tanda kutip tertipu. Dadi tebar pesona terus casing iku ya mare haram. Mergo Nabi nate nekahno tiyang disongkono. Jebule wong itu wae iku farad dan nikahnya dibatalkan. Jadi salah sangka iku dadekno. Mulane kan ape nikah nak kepen halal tenan. Yakinkan istri Anda bahwa Anda orang paling tidak prospek di dunia. Wis pancen ngoten. Terus ada sisi tasawuf. Sisi yang di luar analisis fikih. Kawin nak niat ninggalno zina, ngekeh-ngekehno mati Kanjeng Nabi iku kawin berstatus sunat. Nek mau kepengen nekani syahwat, terus pikiran mungkin roh rasane wong wedok, kawin niku kawin sing bid'ah sing elek. Sampeyan saiki tak takoki, barang elek dikongkon ninggal atau dikongkon nglakoni? Jadi itu ada aspek, ada sekian aspek. Cara fikih, cara napa? Tasawuf. Mulai Imam Syafi'i nate gada arto disukani Khalifah Harun Rasyid. Niku nate kula hitung sekitar hampir 2 miliar. Niku dekne keluar dari Harun Rasyid sampai rumahnya itu tidak membawa 1 dinar habis diberikan orang. Karena pikiran Imam Syafi'i ya seperti itu. Kalau nanti cerita tentang mriki, muga sampean lali. Imam Syafi'i ini dua mitra diskusi, jenenge Syaiban Ar-Ra'i, masyhur. Jadi Imam Syafi'i itu dikonco alim, sitok tukang ngangon wedhus, sitok dadi qadhi. Imam Syafi'i jabat dadi qadhi. Kalau ada sengketa hukum itu tanya dia. Syaiban Ar-Ra'i ini alim tapi tukang ngangon wedhus teng kampung wong desa. Wedhuse dhewe ora berarti. Sampe rasa bayangno terus muarat buruh mboten. Terus Imam Syafi'i tanya, "Ya Syaiban, menurut kamu zakat itu wajib pada siapa?" Dari Syaiban Ar-Ra'i, ala madzhabi aw ala madzhabi. Iki cara madzhab ta madzhab? Ya cara madzhab mlapo cara madzhab tak takon. Aku roh dhewe jare madzhab. Karena cara madzhab yo wong sugih wajib zakat, wong kere apa meneh? Kok iso melarat wajib zakat? Kan tujuannya zakat nyucakno donya. Apa dunyane wong melarat luwih suci? Wong kadang melarat bulete ra karuan. Lahan parkir lapangan wong akeh. Kabeh masyarakat di hak lapangan. Mau urafia, Fred. Wong wajib bayar. Kok iso halal kok di lapangane wong akeh, mau kowe urun
Rafia mbok pasang. Lho kula ora nyak tukang parkir lho, biasa tukang parkir. Lho ora yo ben ora harus kira melarat kadang yo kok subhat kok bulet lah waktu muni haram kok bulet. Darani Joko ora ilang yo ora tanggung jawab. Lho lapangane wong akeh urun Rafia kok berat. Terus kadang sing parkir yo rugi, sing afkor luwih fakir timbang sing. Lah misalnya sak parkiran 2.000. So hari itu ono sepeda motor 100. Berarti untuk dhuwit piro? 200.000. Lu kadang sir parkir dhuwit 5.000. Sing adol lapangan untuk dhuwit 100.000. Dari kono melarat sing pinggire lapangan iku, hubung pinggire ngrasa wae. Ya aku sing wong kene dibagi 100.000. Terus atas nama apa sing njuk bagian atas nama apa? Sing parkir syaratnya halal kudu wae tasarruf ora wae blas. Halal apa haram? Bulet atau muni haram? Bulet. Terus PP melarat dekne ora tau zakat alasane. Melarat mana dinyek Imam Syafi'i. Apa wong melarat itu dunyane mesti suci ada orang wajibno zakat. Meneng Imam Syafi'i. Waduh, saya pinter tenan jadi. Lane kula wis sering zakat zaman kula melarat kan saiki sering zakat. Kok kula wong alim, maras tenan kula. Dadi melarat kula nggih zakat. Wis. Imam Syafi'i lek kan lucu. Lah terus tahu melarat zakat dikekno sapa? Oh dhewe melarat. Yo digolekno melarat liya sing koyo dene. Terus Imam Syafi'i tapi ngono iku ya rusak hadis. Mergo Nabi komentari zakat itu untuk khadu min asniyaihim faturadu ala fuqaraihim. Jadi zakat itu khadu min asniyaihim kok wong juga dijupuk terus dikano fakir. Nah zakat modal kowe bulet terus piye? Ini mau gejol-gejolkan. Tapi jare sepak arok ya tetep ngotot. Ya tapi piye-piye iku jenenge zakat nyucekno donya apa donyane wong fakir iku suci. Ayo jenenge wong fakir. Iku fakir yo tasawuf. Kowe ra iso pepeng rasa melarat secara fakir terus kowe ra zakat. Goblok atos ati. Wong donya potensi kowe kudu zakat nang ben suci. Ya kan mung sithik. Misalnya zakat 2,5% utawa 10% atau 1/20 gitu. Kemungkinan zakat kan usur, rubul, usur kan hanya potensi 3. Wes tak pekno sing rubul usur wae sing ringan. Tiap 100.000 berarti piro ya? 250 rupiah kan? Gitu nggih. Kan 100.000 iku usure 10.000. Ya, disul usure 2.000. 2.500. Berarti nak tukang parkir untuk duit 200.000 kan mau zakat 5.000, caci yatim 5 dong. Zakat rafia. Sing penting pangerten, adekne mageri ngono tok. Wis rafia pisan jadi tinggal rokokan. Wes ngono iso nyentaki sing parkir, gak mau jauh ta piye. Ngono parkir ate sentak, Pak meninggal wong. Melarat nyentaki wong. Ben mikir. Kowe dagangan ning Malioboro utawa ning pasar utawa angger sing biasa mbok goni terus koyo wekmu. Liyane kan ora oleh. Lah kowe iso koyo wekmu atas nama apa? Tuku ora ora. Mu alasane. Sekulino ning kene yo wekku. Lah mulane ngendikane Quran iki wong apik iku alladzina yunfikuna fis sarra wa dharra. Jadi kula suwun sing biasa dagangan ngoten, sing biasa parkir zakat. Wong 2,5%. Piye-piye meskipun kita melarat, dunia kita ya tetap rawan apa? Syuk. Pemenang nyai ini wong melarat kan tambah dosa gede. Salah wong juga didik sak miliar. Salam templek mbek kula 2 juta. Iku akeh halal. Perkarane dhuwit ra kanggo. Wonten kiai sok nyai ini wong melarat. Ini kisah nyata. Kiai tenan kula, kula nyai ini wong melarat kok. Angin yang suga itu serawan tomak, kalau ngene yang larat, malah tulisannya gede kue be aku, lah kok sakit, itu malah mencekik. Mergo wong melarat ngekei kue beras 1 kilo, ku rawan beras jatah anake. Nah ada wong suga ngekei duit aku 1 juta, kadang duit rakangku duit 1 miliar. Kita salam tempel melarat kira. Nanti 10.000, ku duit jatah bojo melarat 10.000 berarti yo. Astagfirullah, ngomong ngeri di untuk duit wong melarat wong suga. Rawan kau melarat, salam itu tempel rugin, 10.000 ya rasa kaget.
Krungu kabar anake suwe ra sekolah. Mergo ra di uang saku. Ngeri to ora? Iku sirine kena apa Rasulullah ku apik-apik wong mbek fakir, tapi Nabi ku akrab mbek Abu Bakar, Abu Utsman. Mergo Nabi ku kalu dahar donyane Abu Bakar, Sayyidina Utsman. Muga mesti dhuwit luwihan. Ora ono critane Nabi yo dhuwit Bilal Abu Hurairah. Wah, iku dhuwit blonjo iku bahaya iku. Paham? Artinya kan ngiyai ini komunitas wong melarat, salami template potensi haram apa halal? Haram berat perkarane jatah apa? Jatah nyawa no. Melane wong nak kefikiran niku atine atos, ketasawuf kem dadi goblok. Mergo sok tasawuf mok ngiyai ning komunitas miskin, akhirnya salam template kok wong miskin jatah blonjo. Paham ya? Percaya aku ta ora? Lho ya tak wari ngaji kala ya mulai sapi nak gojo wa hadza qasin lam yatuq qalbuhu tuqa wa hadza jahulun kaifadu jahliyan sa. Iku lho ada kitab Diwan Syafi'i. Syair-syair Imam Syafi'i tentang kearifan. Di antara sing karo apali ngene iku. Faqihan wa sufiyan fakun laisa wahida fa inni wa haqqu wa iyyaka ansafu. Ning donya ana wong loro kok nek gak faqihan ya sufiyan. Fakun laisa wahida kowe aja geman dadi faqih kok utawa dadi sufi. Nek iso ya faqih ya sufi. Nek ora tok ora kabeh ngel-ngelo wong. Kaya kowe wis bener, ora kabeh. Wis pol bener wis tak anggap wong pinter. Pilihanmu jos. Mergo dari Imam Syafi'i fakun laisa wahida, faqihan wa sufiyan fakun laisa wahida. Yo aja dadi salah satu. Wis wawahi aku ngandani ketenan. Fa ini wa haqqu wa iyyaka ansahu nasihati. Nak ngenyek wong fikih, padahal Imam Syafi'i itu presiden fikih. Wa hadza qasin lam yazq qalbuhu tuqa. Iki wong sing atine atos. Atine kata kublas, lam yazq gak ngicipi takwa blas. Tapi nak komentar wong tasawuf, wa hadza jahulun. Iki cek gobloke ra keren. Jahil lu lumayan, jahul lu goblok banget. Kan akeh kiai melarat terus di komunitas melarat kok. Mau kancanan sugih. Akhirnya kadang utang-utangan antara melarat. Lah kadang si utangno malah duit SPP. Nek wong sugih utangno kowe duit ra kanggo, tapi nek melarat. Lan kula utang Mustafa yo mikir tenan jatah ngirimi anake kok diutang aku malah mari seroten tok. Ora awan kan. Salah utang berat kan. Aku utangi beras kok iki. Kok utangi karo kabar. Isuke bojone cuarta wae gak masak. Bayangno wong sugih, wong dhe Alphard, sombong. Wes sombong lah. Nek dhuwit aku 1 juta. Kok kadang di parkir Gus, kula sedina iku parkir ping 5 ning kota. Sak parkiran 10.000. Berarti nak pindah 5 toko 50.000. Berarti nak sak wulan 1,5 juta. Wong sugih salam template wong kiai 1 juta berarti duit parkir. Wah, ya to. Wong sugih di Jakarta sedina kan kelayapan ping 5 ora paham kan. Wis mesti Novala misalnya. Kelayapan ping 5 nak parkire 10.000 50.000. Iku nak ping 5, lah nak ping 7. 7.000. Ping sak wulan 1,5 juta. Terus barang salam template kiai mau 1 juta yang mletene karone duit parkir. Tapi luwih gampang halal. Dibang duit SPP mbek blonjo. Iku sirine, itu hebatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lain Nabi ku wa yufiddul fuqara. Tapi wong roh kabeh donature Nabi ku Abu Bakar, Sayyidina Utsman, Abdurrahman bin Auf. Mergo wong sugih nak ngekeki mesti duit ora kanggo ning keluargane. Disebut yasaluna kamadza yunfiqun. Ulil afu. Afu kul al af. Utai sing oleh mbok infakno iku sing luwih saka kebutuhan. Paham ya? Lain darani afa yafu afan barang sing luwih. Lah, kowe ora tau luwih. Mulane ora usah nafkah. Tapi aja ngrasa donya suci. Piye-piye kowe melarat hasilem ya kok rafia mau. Lah iya to kan misale wong ora duwe ning pasar, mung nggawa sah. Ape dagangan, Kang. Pasar wae wong akeh anggere digoni sake kudu wae wong liya ora oleh manggon. Yo halal, kula lagi seneng. Lho kula lah ana manggon yo ora oleh piye wis biasa wong iku ben wae wong iki. Tapi nak ngrasa wae atau atas nama apa? Wong ora melok tuku. Bayar sewa yo ora gelem. Nah, cara kula dia tetep zakat mawon. Wong 2%. Istilah teh. Kaya anut Quran apa alladzina yunfiquna fis-sarra wad-dharra. Jadi tak warai kuwi. Nek cara fikih wong wajib sedekah ngenteni sugih. Nek cara Quran mboten marat sik sugih kan apen sedekah ya.
Jadi fisarro wadoro itu waktu sing ora en. Wong saiki sampean milih dadi wong fikih apa dadi wong tasawuf. Tasawuf. Bodoh, ora tasawuf bodoh. Nah fikih atau ora kabeh wujud. Ya ora atos, ya ora bodoh. Ya tanpa identitas tapi. Terus kula warai gitu, terus wong iku aja mau anut ulama sito. Kudu anut ulama. Mergo cara pandang ulama itu banyak. Kalau bolak-balik cerita tentang budi-budi Syakik al-Balkhi itu wis ngalim. Tapi wong salim-alime wong tetap alim guru. Jadi masyhur. Ini gua asline pedagang kaya raya. Bareng dene diulang tasawuf terus milih tasawuf. Padahal zaman dagang dene donatur santri. Sering ngekek duit pondok, ngekek duit santri. Gara-gara dene tasawuf iku roh anggene padang pasir ada burung itu patah sayapnya. Bareng patah sayapnya itu terus manuk-manuk dia makani burung itu. Akhirnya walhasil burung yang patah sayapnya itu tidak kelaparan. Delalah ditegir dipakani kancan-kancan. Ini matur gurune, ya Ustadz saya akan berhenti jadi orang kaya, jadi donatur, kulo tawakal rezeki kau pangeran. Karena saya melihat kenyataan tadi. Gurune gue ngakak-ngakak. Blok. Anut kok sing dipakani, anut sing makani gak kena. Sadar. Dari al-yadul ulya khairun minal yadis sufla. Kan lucu kan dia kok milih posisi anut manuk sing dipakani. Lagi aku delok kenyataan ngono kok terus anut sing dipakani, anut sing makani ra. Kena. Wong al-yadul ulya khairun minal yadis sufla. Nggih Pak Guru Rasid kadang kita sebagai murid itu salah pandang. Kita melihat itibar, melihat yang dipakani. Guru kita yang punya kearifan ngeleng nolak apa niru sing dipakani, kok gak niru sing. Makanya guru itu penting karena guru ini yang meluruskan cara pandang kita. Lalu wong kudu ngaji be wong alim sing waras. Ya mau sing ya sufi ya faqih. Tawa koyo-koyo pisan niku bagus artinya. Wes penak lah, penak pokoke penak. Mergo pikiran itu iso dirusak tenan ana pembanding. Ya kula masyhur ge cerita Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim kurang pinter jenenge Khalilullah. Malaikat ora tau sinau nyen malaikat itu standar. Malaikat Israel niku badhe nyabut nyawane Nabi Ibrahim. Ibrahim protes. Malaikat Israel Anda pasti salah. Saya ini Khalilur Rahman, saya ini kekasihnya Allah dan ditulis masyhur saya ini Khalilur Rahman. Kowe tumo ana Khalil yumi itu Khalilah. Masa kekasih mateni sing kasih pasti Anda salah. Israel balik, kemudian kan mau mikir standar ya. Bareng balik ning Allah, logika Ibrahim masuk akal. Ngosok kekasih membunuh yang dikasih. Bareng matur Allah, ya Allah kata Ibrahim khaliluka begini-begini. Terus jawab Allah, bilang ke Ibrahim, wahal ra'aital khalila yakrahu ayyal khalila. Malaikat tuh ilmu adanya. Jadi pangeran ngeten, mosok kekasih rasyap ketemu sing dikasih. Iya, wes mati. Makanya ini penting. Makanya kalau dalam tradisi kita, alim itu harus ada muqabalah, harus ada perbandingan. Karena pikiran yang kita sangka absolut, ternyata tidak absolut setelah ada pembanding. Makanya cara kula Nabi Isa bin Nabi Muhammad, cara kula Abdul Nabi Muhammad. Bukan karena akidah saja, kita tahu logikanya. Bukan karena akidah, tapi memang kita tahu logikanya. Tentu pertama karena akidah, tapi bukan karena akidah. Kita kan tidak taklid kita. Nabi Isa itu gak kawin, akhirnya nanti anak. Gak kawin, akhirnya nanti. Terus khusyuk era karma. Khusyuk. Orang digasan gak rugen, kok khusyuk Nabi Isa. Terkenal itu nak ditabuk bikinnya kanan, dikeno. Nabi Muhammad garwane kata. Garwane kata itu nak dar di depan umum. Nabi itu sering dar di depan umum. Metu tamu beda. Senengannya Nabi ngetonan ada. Nabi Isa terkenal tukang tirakat. Nate turu sauri-uri ora tau ngangge bantal. Ngangge bantalan pisan watu dilingno pangeran. Kowe jare seneng aku kok jek bantalan bareng. Nabi Isa iku khusyuk. Muhammad boten. Soal turu ya sing enak. Garwane wayu-wayu.
Nak dari sing enak senengane dahar biro asatin. Napa? Kaki napa? Nabi Muhammad sing terkenal tasawuf, sing ahyini miskinan, miti miskinan ora kabeh Nabi senengane dahar biro apa? Sate. Ora kaya kowe keceluk sugih wis cek tempe, Nabi keceluk melarat dahare cek daging napa? Ini cerita. Tapi apa yang terjadi? Nabi Muhammad derajatnya itu jauh di atas Nabi Isa. Kenapa? Karena ada pembanding tadi. Dengan sifat Isa yang nggak punya istri, punya anak, malah mirip Tuhan. Dengan sifat Nabi Muhammad yang punya istri, punya anak, sama sekali nggak mirip sama Tuhan. Sehingga Rasulullah aman di Tuhan, kan Isa gak aman. Oleh cara Nabi Isa ke Muhammad kejukan, bener aku tahu aman gak di pengiranmu. Kowe gak aman, khusyuk. Nah, mulane sufi itu masalah. Mulane umat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam orang paling kultus, paling iman, paling takdim Nabi Muhammad. Tapi umat kabeh liwat ulama malah ngajar ora Nabi duwe al-a'rad al-basariyah. Duwe sisi manusia yo kawin, yo ora duwe, kadang yo utang, macam-macam. Nabi gak ada utang nanti kabudut yo. Wong Yahudi bisa. Kalau Nabi nanti buatan gada Siti Nafakah tentang istrinya 30 sok utang wong Yahudi. Wong Yahudi minta jaminan. Harus ada jaminan, Mat. Nabi dipercaya langit, masuk kiri. Wah, cara umat, aku ora percaya kowe. Mbak Nabi dikai baju rompi perang. Justru itu mengangkat derajat beliau. Semuanya bahwa memastikan melihat Nabi punya istri, punya anak, punya cucu, makan, jelas dia manusia, tidak Tuhan. Isa gara-gara seperti itu. Nah, artinya kadang kita ini hanya halunisasi ya, karena kita wong khusyuk bayang wong apik sing ora kawin, sing omongan hati-hati sing. Justru akhirnya wong kultusnya berlebihan. Nah, berlebihan kultusnya terus kowe pas salah dinut. Enak wong koyo kula biasa, kadang iso barang macam-macam. Nah, salah rapati dinut. Nah, kowe terlalu khusyuk, pas salah pun iki sirine mukobalah. Sirine kena apa nabi sing cara zahir kawin yo diputra diputu kok luwih afdal timbang Nabi Isa sing tirakat. Gara-gara justru dengan tirakat berlebihan malah Isa keserempet diarani. Umpama kula bayangno Nabi Isa kok kawin kok dia anak. Umatilah orang arah kudus. Nanti koyo napa? Pengen. Kok jelas pangeran lam yalid walam yulad. Saiki Nabi yulad. Kok gak ada putra, gak ada putri. Pangeran ra dibujuk, Nabi gak ada. Mulane Nabi ku aman. Mulane Nabi itu sering muka syafa pas dahar. Pas dahar itu Nabi muka syafa. Itu sir kata ulama, sirinya apa kok Nabi itu pas dahar malah muka syafa. Nabi itu ngerti alam al-malail a'la seringnya pas dahar. Ketika ulama-ulama justru itu Nabi sedang memerankan ubudiyah yang luar biasa. Karena Nabi jadi Nabi setelah Nabi Isa yang dituhankan. Maka beliau jadi Nabi harus menunjukkan kalau dia benar-benar tidak Tuhan. Caranya adalah menampakkan al-arad al-basar. Kita tahu mikir ngono. Kok kena rata terang, no, mesti luwih srek sing luwih khusyuk. Paham tak maksud? Paham. Ya melane ngaji. Jadi ojo dadi fakih, ojo dadi sufi. Nak salah sitok. Muga-muga salah sitok diparingi pangeran milih. Milih fakih apa milih sufi? Apa kan? Milih suka dan bosan marat. Eleng-eleng. Terus kula wau fatwa gitu, terus halal be haram niku tuwa halal. Halal be haram niku tuwa halal. Jadi misalnya duit wis liwat lonte, liwat copet, itu anggape mutanajis. Anggape apa? Mutanajis ora najis tapi kena najis. Artinya kena jisu. Ya mau misalnya ono wong selingkuh. Duit pertama kan kok hasil adol gabah. Bareng dienggo urut paham nang nerangno pinter. Padahal wong saleh ora tau selingkuh, ora ono sing gelem. Terus bareng kena wong maksiat apa kan? Mutanajis. Tapi kan duit iki asal usule halal, ya tohir, ya halal. Jadi cara kula niku tuwa halal. Ya tuwa napa? Tuwa halal. Jadi ning donya iku tuwa halal mon tak jamin ning donya iku tuwa.
Mulane sampean kudu ngaji ya. Baru kayak diskusinya Imam Syafi'i bin Syaiban Ar-Ra'i. Kalau melihat filosofi zakat adalah tathirul mal, mensucikan harta, maka kita pun yang miskin sering harta kita itu tidak suci. Kita punya warisan dari orang tua, tapi kita bersaksi orang tua kita untuk mendapat warisan itu sengketa dengan Pak D kita, dengan Pak Ali kita. Yang bisa saja yang benar itu Pak Ali kita, Pak D. Orang tua kita ada sengketa, tapi mbah kita sengketa sama mbah lambung kita. Kan mau serawan subhat kabeh. Yo tora. Lho yang menakoni ada sok suci. Bulet. Wis sing kiai lah, sing ulama lah. Sopo sing donyane gak rawan subhat. Niki warisan keng abah. Abah dulure piro 5. Lah kowe untuk warisan paling akeh mergo abah kula kiai diane ra kiai mlen dibagi paling akeh. Paling akeh kok halal thayyib banget paling akeh yo nyerempet. Lho kula nu anak kiai, bapak kula kiai, mbah kula kiai. Riyen bapak kula untuk warisan paling akeh mergo bapak kula kiai. Tapi bapak karena wong waras, wong jujur nak ngendikan mbah kula kiai. Dulure ki kathah sing kiai mbah kula tok dulure papa. Ya untuk paling akeh. Nak ngandani putu-putu nek ngono. Cung aku untuk akeh mergo kiai. Dadi nak dinggo maslahat pondok ya ora ono hisabe, tapi nak mbok hadun nafsi ya hisabe akeh. Wong aku tok akeh ku asline ra jujur. Mergo mbahku ngerti nek aku kiai dibagi. Dan nak mbok hadun nafsi ya haram nak dinggo pondok maslahat halal. Yo nek di bapak kaya aku, mbah kaya aku, lan sing ora terus ditutup-tutupi. Paham? Podo ae bener seban tapi ya bener Imam Syafi'i istilah nak mau melarat zakat. Ku dikekno sapa? Terus nak maknane hadis tu khadu min aghniyaihim faturadu ala fuqara itu terus zakat dijupuk kaum juga. Dikekno wong melarat. Lah nek iki kan kaum melarat dioperno. Melarat. Lah kok nek sing melarate pinter pisan nak ngene. Rugen Mbak Mustafa padha melarate. Kang, aku melarat Kang, tapi aku butuh zakat takekno kowe. Terus jare Mustafa, aku yo melarat wis suwi ora kelar zakat. Wis zakatku pek kowe deh. Malah perah-perah. Kok bal-balan. Tapi apapun itu hikmah ngaji niki kita minimal ngilangi ujub. Jangan karena kita miskin kemudian kita merasa tidak wajib zakat. Bagaimanapun dalam harta kita saat kita miskin pun ada syubhat, ada bulat. Aku ramli haram, ada bulat. Wong modal rafia kok untuk duit sama. Iku nak sewengi lah, anak lapangan dikuasai berbulan-bulan. Coba. Tapi orang darah haram, dosa sebenarnya kan. Kalau seneng itu gambar. Seneng mana sih gelem zakat. Seneng mana sih gelem. Nah, mulane ono wong njaluk itu ya haram. Tapi ono yang alim senengane njaluk. Ditakoki. Wong njaluk kan haram. Ora nak sak ndure kebutuhane kan haram. Suatu saat ono wong alim alamah senengane njaluk wong sugih. Tapi ora krana nafsu njaluk. Terus ditakoki. Jenengan wong alim kok njaluk. Wong iku nak ngekeki aku ganjaran ta ora? Iki ganjaran. Wasilah yo. Ya mergi jenengan jabi. Wong ngene iku nak ora tak jabi lali lho, pentinge ngekeki. Aduh ya kok penan. Kena wong alim repot. Wong iku nak ora tak jaluki lali kewajibane apa? Nek. Ya repot. Tapi coba terus jaluk. Iki mau cerita, pikiranku nak ana pembandinge iku yo terus rubah. Mulane ning tradisi pesantren wong alim iku nak wis duwe mukabala, maknane duwe sekian perbandingan apa? Pemikiran. Jadi mukabala maknane wis dibanding-banding. Ya maknane napa? Mun napa? Dibanding. Kon kula terusno. Mau kan bakas halal gitu, terus niku penting ya dadi halal niku halalu hukmin la halalu napa? Aine ngeling ya halal iku halalu hukmin la halal aine. Misale kaya Mustafa kok mangan daging asu. Dekne ra ro nek iku daging asu, ya halal. Senajan to aine sing dipangan haram, rupane daging asu. Tapi karena dia tidak tahu, maka status hukumnya halal. Berarti fal halal halalu hukmin la halalu ain. Mulane masyhur cerita tentang Kudus, Raden Asnawi itu tokoh revolusi ya tentang Kudus. Itu tersebut dulu. Niku pernah mau dipermalukan Cina. Perkara ini wong kok antine Cina. Di depan umum Cina mau ngekek ngerti wong sekelilingnya nak ape nyuguhi Raden Asnawi daging anjing. Bareng diaturi
Wis didahar mbek santri-santri ini di depan umum. Yai tahu tadi yang dimakan apa? Tidak tahu kok. Itu tadi daging anjing yang sudah dimakan Yai tadi. Nyongkone kan Raden Asnawi isin. Dasar wong alim, alhamdulillah dong cara ora dibodoni ora rasane daging anjing. Jare jeneng wasem jebule wong ora isin tenang ya. Alhamdulillah cung yo dibodoni, cara ora dibodoni ora tau mangan daging asu. Wis halal ora rasane sampe kan ada dibodoni. Karena tadi fal halal halalu hukmin la halalu aini. Eling-eling tadi halal itu halal secara status hukum. Jadi misalnya kayak makan buah syubhat kayak roh, atau makan daging asu kayak roh, statusnya halal. Padahal ainnya ane fal halal halalu hukmin la halalu aini. Yang pentingnya ngaji nggak. Tapi ojo terus gue ngenteni dibodoni wah. Wah yo repot sing alami wae. Kalau seneng be ulama-ulama, tak seneng ini ku nopo ge? Ngawure iku cek pinter. Imam Syafi'i ku nate didolani tiyang atau misalnya Mustafa berukin dolan tengen kula. Bareng mulai Mustafa ngrasani kula, sing elek-elek kula. Terus Rukin matur kula, Gus, Mustafa sing nyucup jenengan wolak-walik Gus nak bar metu keng jenengan ngenyek jenengan, ngrasani jenengan. Dari Rukin, Imam Syafi'i guyu ngakak-ngakak. Bagus dong, berarti saya wibawa. Jute nak ning ngarepku rawani. Imam Syafi'i ku delok donya ku sepele wae. Jadi sing kabeh adu-adu ku kecewa, wah asem jebule. Sono critane Habib alim alama. Dene iku pas sugih tamune akeh, pas larat iku terus ra ditamu, kanca-kanca dhisik sing seneng dolan iku terus ra tau dolan. Ya padha ana provokasi, Beh. Temen jenengan tuh tidak ada yang benar. Ketika Anda kaya dodolan jenengan, bareng jenengan melarat ora. Malah bagus dong. Aku malah susah apa melarat didolani reso hormat. Jadi wong pinter wajar wong pinter ku teke hebat. Kodang tenan. Selama ini kita anggap seperti itu kan F. Misalnya Rugen Sugih dodolan, bareng melarat dodolan kan seakan-akan perilaku kita ini salah. Menurut Habib bagus dong. Aku paling susah ditamoni reso hormat. Bagus dong, pas darah aku melarat atau dolan malah aku bingung. Aku sih nomor untuk kono kok. Nah, mulanya selama ini kita mesti ngeritik perilaku itu. Padahal itu bagus, no? Tenang tau. Mulanya gini orang rodo wahyu nyepelek no kue roh kue gitu, ngrakang gue bagus dong. Jadi aku razino, bagus. Pokoknya ngono, pokoknya. Nak ramah be aku kecoba malah masalah. Bisa tak kan? Dan ulama itu desain uteknya itu segitu. Kira rasanya itu ulama tuh. Mulanya cara pandang kamu cek wong awam. Zaman akhir kok jodoh khianat, nak sugih do moro, nak melarat. Ya malah penak melarat didolani malah bingung. Melarat kok jadi tontonan. Tiap kancamu dolan kan artinya menonton kemelaratan anu. Paham? Ya orang ditolani ben kayak apa malu kita pas kita melarat utang tonggo konco dolan kan malah isin. Ada orang sing aman. Paham kan yo? Mane semua sing niru ulama-ulama di cek penak ngadepi hukum sosial dari bab. Oh, yang semula malih job jenengan atau jogo ngrasani jenengan bagus dong. Berarti aku wibawa. Sing arep nyatane rawani. Amlane bener Imam Syafi'i berarti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hebat. Wong munafik koyo ngono gedhinge ning ngarepe rawani wanita. Kowe aja anggap munafik ku cerdas, iso bermuka dua. Ora justru Nabi saking wibawane nyatane ning ngarepe rawani. Mikir ngono ora iso. Iku Imam Syafi'i. Lah dekne yo faqih yo sufi mau. Faqihan wa sufian. Syafi'i faqihan. Wal maqala at-tasi'ata asyrata. Utai makalah kang kaping 19 iku ngene. Ukhiyat den wahyana ila badil anbiya manis bagiane pira-pira nabi. Apa dawuh iki? Atini fi ma amartuka. Wala ta'sini fi ma nasaftuka. Atik taat sirani ingsun. Nabi didhawuhi pangeran, nabi sinten mawon. Kowe taat ning aku fi ma ing dalam perkara amartu kang merintahno ingsun ka ing sira. Kowe kan ata kongkon nabi ke sing nurut ora sambantah. Wala taksil lan aja durakan isirani ingsun fima ing dalam perkara softu kan nasihati ingsun ka ing sira.
Evi matik sing dalam perkara da'au tukang ngajak ingsun ka ing sira ilama maring perkara fihi kang iku ing dalem asolahu te kaapiane dunya akhirat. Nah itu kala nyegah ingsun ka ing sira amma sayang perkara fihi kang tetep ing dalem al fasadu te terjadi kerusakan. Wal maqala lisrun utawi maqala kang kaping 20 iku ngene kila didhawuhna ngene kamalul aqli darane akal sing sempurna iku ittiba ridwanillahi taala iku anut golek ridane Allah taala. Wastina bisakhatihi utawa suftihi samin lan ngeduwi gendune Allah. Diindarani wong akale cerdas ya sing golek ridane Allah sing ngeduwi gendune Allah. Ora kok penemu ilmu apa ora wanger wong takwa ya cerdas. Dawe Senawawi oleh komentari dari Fasila Fudalika Tesulayani itu jununu gendeng. Jadi mulai kalau sering cerita ulama itu nak ngedikan kasar, kalau tak lumayan darah ini sampai merajin. Imam juga berarti saya darah ini orang bener gendeng, ya. Fasila Fudalika jununun. Iku mana nih? Ulama di saya keras atas apa? Taman naita antam si fakihan munadiro biwairi ana enwal jununu. Kono, kowe kepengen ngalim ngalama, tapi ra tau sinanu, kowe tak kandhani yo edan iku macem-macem. Jadi di saya ora ketika itu aslinya kasar-kasar. Jadi taman naita antam si fakihat munadhira, tapi biwiri anaken mau kangelan mau sinanu wal jununu. Kono, edan iku macem-macem. Lah kowe paling parah maksudnya. Kata sedikit sing darane akal sempurna iku ittiba urid wanillah wastina busufti. Sakhoti udah sukti sami. Artinya fakhilafu dalika ada uang rangono berarti mengenai jenengan barang rodo pena baru kaitan kue rapati mukallaf nara mukallaf ora kena bisa malah aman seneng ruh aman. Entah kau pengen kok keliru edan gusti. Tapi harus takoi lah kok roh duit edan modern. Edan kok roh apa? Nah dari kacaku ora, wong edan itu cerdas. Sarok wong edan rata-rata ning pasar. Kenapa? Berarti cek iso mikir, karena banyak tersedia makanan. Lagi tahu edan kok roh pikiran wong edan. Yo, kula kan rodok Gus, dadi roh logikane. Dadi dek penganalisis wong. Parah kan kula nuran. Dia nanti ngaji kula mahal iki. Ngaji ya. Nak ambek Gus yang terkenal jadab, mau tenan nyucup. Alasannya dur dek nih. Kan wonten jadab terkenal wali. Wabil kancane nyucup dene ra nyucup. Nyucup ora nyucup dhewe. Mau dur kula. Kono lagi jadab kula sedan. Waduh. Jare dur dek jare. Kono lagi jadab aku sedan. Ya Allah Gusti ya ditakdir di murid ngene. Kan bocah pinter sakit maca mahal iki. Murid macam-macam wis. Ana sing sopan gobloke ra karuan. Kayak kono lagi jadab aku sapa? Iya. Itu durene cara dene mergo edan wis derajatnya tertinggi. Ya tapi nak cara wong tasawuf, cara mukasyafah, ya jane sing edan ora kudu sing pasar-pasar. Angger anut perintah Allah nggih napa? Edan cara Senawawi ya napa? Lah nek edan piye yo ora usah kok rumah sakit jiwa ra bab. Wong sing ngono ku milyatan. Soale wal jununu. Wal maqala al hadiyatu wal isrun. Iku ngene iki lah didhawuhna apa ngene. La gurbata ora ana keasingan iku mujud lil fadili kedhe wong sing terhormat. Wong sing di sifat terhormat iku ning donya orang rasa asing. Ya happy wae. Paribasane ki urip nang Amerika ya happy wae. Ke wong nek asik sujud mbek pangeran, asik mbek pangeran, urip ning ndi wae ya happy wis gak masalah. Walawat lan ora ana nggon sing tenang iki mujud, waton nggon sing mbok tetepi. Lil jahili kedhe wong sing bodho. Tapi nek wong bodho urip ning ndi wae wis gak ana nyamane blas. Wong ora ora pangeran wis lara kabeh. Panjen lara tenan. Lara tenan. Wong ora ora pangeran wis lara tenan. Ail mutasifi tegese wong sing bersifatan ngeten nggih. Ayil mutasifu damel mutadab menuju ulang totan. Ayil mutasifu tegese utahe wong sing bersifatan bil ilmi lan ilmu wal amali lan amal. Iku kana ana sapa mutasif bil ilmi wal amal ana iku mukroman den mulyano muadzuman den hormati internasi mungguwe manusa. Fi ayyi baladin ning endi negara kana ana sapa wong.
Orang yang punya amal, punya ilmu, dia hidup di mana saja pasti terhormat. Mergo tadi perilakunya sudah terhormat. Bahkan namung kok ana apa kulo baladin, apa saben-saben negara indah mungguhe wong iku ana iku watonan dadi tempat singgah sing nyaman. Mergo dekne di perilaku standar, di ilmu standar, semuanya standar. Jika hidup di mana saja ya nyaman. Kalau karena senajan ana sapa wong iku goriban wong monco, senajan to status dekne wong monco pendatang, tapi kalau dia punya ilmu, perilakunya benar ya di mana saja nyaman. Meskipun dia goriban statusnya itu pendatang. Dawal jahilu tawung sing bodho iku khilafu dalika. Iku sulayane mengkono-mengkono kabeh. Artinya senajan to dinasti orang situ, kalau perilakunya agak standar, tetap dia dikucilkan. Wal maqala asa niyatu wal isrun. Te maqalah kang kaping 22 iku kila dindawono bengi. Mangka nabito ati inda wa qariban kana dinan nasi kaya. Mante sapane wong kana ana sapa man bito ati lan to al inda wa ya ana ing mungguhe sisi awal qariban iku parep. Karena mengkono sapa man benan nasi antarane manusa iku horiban wong sing aneh. Wong sing orientasine taat ning Allah taala, iku wong sing cara wong akeh mesti wong aneh. Nggih to. Misale wong nyimpen dhuwit iku seneng, kadang wong takwa iku wedi nyimpen dhuwit kok nang hisab. Akhire sedekah banter. Cara umum kan aneh, wong kok sedekah banter. Umume rong wedok ayu kan delok kesempatan, rugen merem kan aneh. Wong ayu kok merem, mergo saking taate, sampe yakin ra gelem. Dadi dua kombinasi ku dadi ana napa? Merem. Paham kan yo? Mulane dene aneh, mergo wong nak taat iku cara manusa aneh. Wong di duwe akeh seneng, nak wong taat di duwe akeh wedi napa sih? Dan delok wong ayu sing ora mahrami wong seneng, wong takwa wedi. Para pejabat umumnya wong seneng, wong takwa wedi. Njen wong aneh, wong takwa iku wong aneh. Jadi mangka nabito ati inda woi koriban kan abenan nasi nabo koriban dia kepane. Kata Dewi Nabi lah pada ati koriban bahasa Yahudu koriban. Dewi Nabi fatuba lil huruf. Fatuba mengkobejo banget lil huruf di wong sing a. Kulo nu darane ngene bola balik. Ya perkara ini kulo nak diundang pejabat itu angel teko. Meskipun ya kadang teko. Kadang gue tinggi-tinggian piye pejabat ya umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi ya rada tangel. Piye kula nis kadung ra bangga. Biasa kenal pangeran untuk bangga kenal pejabat kan koyo mudun pangkat. Aneh wae cara kula. Nah kula sering kadang sing ngundang kan wong provokasi. Gus ini acara ini nanti yang menteri datang gini-gini, ada gini-gini. Cangkemmu biasa kenal pangeran perang nomor aneh-aneh. Maklar kok pintunya agak ruan. Kita ini sudah sibuk, sudah masyhur. Tapi ya kowe kudu kadang-kadang teko. Piye-piye pejabat yo umat Kanjeng. Tapi kalau sering teko. Piye-piye rawan masalah. Kita ini manusia punya tomak, punya rencana macam-macam. Nah, para pejabat jangan-jangan yang kuatnya tomak kita. Kalau yang kuat kamu islahu datil baini, memaslahatkan bangsa Indonesia, ada apa dekat pejabat? Kalau kowe yakin bahwa Anda adalah penyelesai problem, tapi kalau Anda menjadi bagian dari apa? Problem. Yang mikir, yang ngaca sih. Ya Allah, tunjukkan wajah kami. Ini wajah problem apa penyelesai? Enggak, gambar buta. Waduh, naik. Wong ora awake, wong ora napa? Apa? Mereka kadang masalah itu sebaiknya dibiarkan, karena nanti ada masalah baru. Jadi kadang sebaiknya masalah yang jadi sunnatullah itu dibiarkan. Kadang ada masalah nopo, baru. Mulane tradisi ini ulama itu anut dawe Nabi sataku nubitan. Al-masyi fiha khairun minal qaim, wal qaim fiha khairun nasai. Jadi nanti itu di zaman akhir akan banyak fitnah. Orang yang posisinya duduk lebih baik ketimbang yang berdiri. Yang berdiri tidak bergegas ikut terlibat, lebih baik yang bergegas ikut apa? Terlibat. Itu ruwet. Kalau kan bolak-balik matur. Nahi mungkar ila yaumil qiyamah itu wajib. Kalau balik balik. Nahi mungkar ila yaumil qiyamah itu wajib ila yaumil. Tapi mulai dulu ulama itu ada pikiran. Jadi ulama itu hujjatullah fi ardi. Ya mau misalnya Ruhin dua anak puber nang perapatan. Kita turun nang Ruhin dia anak puber nang perapatan. Bareng ono kiai liwat disuwit-suwiti, mewakai.
Oke, kita butuh nahi mungkar ngandani cah itu. Tapi masalahnya kita tahu cah nom-nom yang perapatan nak dikandani itu malah terus jotosi kiai. Atau malah ada kemungkinan mateni kiai. Dari dosa mukmin suwit-suwiti gara-gara dikandani malah kepingine nabur. Berarti kita ini menjadikan dia maksiatnya lebih tinggi. Nanti ketika Imam Nawawi tentang beberapa kitab, nahi mungkar itu wajib selagi tidak berpotensi melahirkan maksiat yang lebih besar. Wes bayangno kowe udah di wong tuane. Tak contohno Rukin bukan karena Rukin dia anak maksiat mboten. Kowe bayangno dadi wong tuwa, aja bayangno awakmu dhewe. Kita punya anak nakal ngenyek kiai. Cara aku jek seneng. Piye-piye mau terima ngenyek. Terus gue darani anakmu kudu ditegur kiaiku, kiai bukan dan pun mbah kula pasaran jenengan anak kula nakal sampean tabuki ra apa-apa. Bareng kiyaine over nahi mungkar malah dipateni. Dari dosa mau ngenyek, gara-gara nahi mungkarnya enggak tepat. Dosane kayak apa tersiksa Anda sebagai orang tua dari anak yang dosane mau ngenyek kiai, sekarang dosane mateni. Iya. Paham sih kalau maksudnya? Ini contoh. Kalau seperti itu, kalau potensi seperti itu sebaiknya saya kurang rasa kandani. Karena potensinya kalau dikandani dia akan melakukan maksiat yang lebih akbar. Pacaran, yo mesti haram, wajib kandani anak-anak pacaran. Tapi ono jenis wong, nak dikandani niatnya malah kabur ngajak pacaran. Wes jenis uteke saya lek kok bapak ini. Loh, bareng diruno jebule kowe entuk bojo yo lewat kabur. Loh dengan reputasi ngono kok ngandani sok suci ku teko apa jajal. Paham sih kalau masuk. Tapi kita tetap yakin nahi mungkar wajib, pacaran haram ila yaumil. Tapi kita di perhitungan jenis anakku ndak ra koyo aku. Nah dikandani malah 6. Lah mbon aku wis wong ra tau diri. Tanpa mengeset pikiran masa. Enggak tuh kali ono bocah dicek kapal kok ora bapak rapal-apal. Bareng anake teng kula ya rapal-apal. Bareng bapak yang ngamuk tak kadani. Kuwi jare dhisik dapat bapak setor jus wong. Anak wis maju saiki jus wong. Ngono kok mbok omong nek Gus delok kurang ajar. Anak mbok pleter kowe dhewe. Boyo apa mikir bodoh yo turunan aku. Nanti saiki ya ketemu kula mangkel ra karuan. Perkarane ndekne tak tanya. Ya jogeman tahlil maca kulhu maca muawidat. Ndak ya iku jus 30 kan isih store mo jus piro. Wah sobat kesajen kan. Cara kula tahlilan yo ono gayane. Ora apal 29 jus tapi apal jus 30. Kan gaya cara di dunia tahfidz wong setor jus 30 iku kondang, berarti wis ngliwati. Ini dunia tahfidz ana wong ning arepe kiyaine kok qul huwallahu ahad Allahu samad. Kondang jus. Tapi nek tahlil biasa wae ora usah ngapal 29 ujug-ujug wis. Jadi beda tradisi. Paham gitu. Terus itu pentingnya ngaji be ulama. Kita akan yakin nahi mungkar itu wajib ila yaumil qiyamah. Cuma kita itu diberi tungan. Kadang nahi mungkar itu melahirkan maksiat sing akbar atau sing asyad. Ada kabeh ulama di tradisi misalnya ono tanggane rondo dangdutan, atau tanggane rondo maksiat. Rata-rata itu ngandani ini mubang-mubang. Ibu esek dikandani, wong sekelilingnya sing soleh dikandani. Kau ngerti, nak cah ikut dikandani, songko dosa misalnya mau dangdutan, saya itu dosa mencemooh kiai. Kadang ingin melakukan maksiat sing afhash, sing lebih bu. Tentu ini tidak asumsi ya, kita butuh sekian perangkat untuk memastikan kalau itu terjadi asyad. Tapi kita kudu tetap yakin nak nahi mungkar wajib. Tapi kita kudu diberi tungan. Paham sih kalau maksudnya? Ini terus mulai diisi ulama cara pandang. Kecuali akan terjadi maksiat sing asad. Nah, asadnya misalnya tadi ngenyek kiai dengan membunuh kiai, asad mana? Asad nih. Geremengi kiai, misoi kiai, asad mana? Asad misoi. Ya kita kan iso ngukur. Bayangkan kalau Anda bapaknya anak ibu. Kowe dia anak biasa gremeng mbek kiai, mungkin Anda kan enggak tersiksa. Nek nabuki kiai. Kan lebih nopo? Tersiksa. Karena ini lebih asad. Kalau matur ngeten iki mergi barokah kula sering sinau ahwali abina sinten nabi sinten Ibrahim.
Mulane tak celuk bapak-bapak. Nabi Ibrahim di Mi'raj Allah ning alam malakut. Iku ngono tenang. Awas nek salah paham. Bareng di era di Mi'raj teng alam malakut sing disebut Allah wa kadzalika nuri Ibrahim malakutas. Bareng di era malakut dijak mlaku-mlaku mek pangeran, pancen beliau Khalilur Rahman. Ibrahim iku sapa? Iku tiang-tiang sing maksiat Gusti. Mereka ada yang berzina, ada yang maling, ada yang koruptor macam-macam. Cara kowe piye? Nggih pateni mawon. Ya kulu nariskok wa ya'sunak. Mereka makan rezeki engkau tapi maksiati jenengan. Jadi Allah ya tak pateni, dipateni. Terus ada orang maksiat lagi dengan bentuk yang lain. Cara kamu gimana Ibrahim? Pateni mawon. Mangan rezekine jenengan, mangan bumine jenengan, durakani jenengan. Dituruti Bapak. Dan pangeran gak mikir, pokoknya dituruti. Suatu saat Allah ngutus Nabi Ibrahim, anam sembelih. Nabi Ismail. Takok mbek pangeran. Ya Rabbi hada samratu fuadi, ini buah hatiku lho jenengan kan nyembelih. Cara kasarane sembrono jenengan iki buah hatiku lho sikan apa? Nyembelih. Terus sampe pangeran kowe lehim pas ning alam malakut. Iku yo kawula aku sing gawe aku enak wae kongkon mateni. Pas kowe ngongkon aku ora mikir, ngongkon kowe mikir. Nuwang Nabi Ibrahim. Itu cerita yang ada di kitab Hikam, di Saraf Hikam. Nah ini pelajaran bagi kita. Kowe nak roh wong liya, kowe lagi khusyuk. Ana tambahan iki lagi khusyuk, ana cawe wedok katokan cekak misale numpak GL Pro utawa numpak wae Ninja. Biasa delok kan rugen ora pati roh. Kowe mesti wah luput suwuk, bocah. Wedok kok calanan. Karena apa? Karena itu udah anak kita. Coba kalau itu anak kita. Gusti maghfirah jenengan sing jembar. Mesti kayak bagaimanapun kita semangat mencibir karena itu udah anak kita. Ada orang yang terkait dengan kita. Coba kalau kita sama-sama maksiat, mesti gue ya Allah, sepurane jenengan jembar. Mulane kula ngaji teng putih-putih ngomong, angger ana wong nasihati, mesti ana masalah yang tidak diutarakan. Iku mau misalnya Ruhin di pembantu elek keriting bocah desa, mecahno piring disentak cangkri patem. Dalam tegane ngerok piring pecah. Mergo elek. Nek misale wayu. Piye carane nyentak wong ayu? Artine dosane iku mesti mecahno piring elek ngono. Kowe iso nyentak wong ayu. Tahu ge nyentak wong ayu. Allah ngerti, nak mentale manusa ngono. Oh ini kan ada disiplin. Allah pirsa tekem iku mesti ana eleke, mbok sentak piye mergo elek. Saya mesti wayu terus bareng pecah piring ngomong mbek Ruhin. Mungkin belum jadi jeneng. Wis ora apa-apa, pecah kabeh. Saiki kowe ngamuk mergo piringe pecah apa plus elek? Jawab iki. Like Peter. Podo saiki ngene. Ruhin janjian mbek Mustofa, jam 8 tet Mustofa kudu teko. Mustofa ora teko, ngamuk Ruhin. Gak ngregani wong tak enteni ora teko-teko. Mergo Mustofa ora ngutangi Ruhin. Jajal misalnya Ruhin diutang Mustofa 10 juta. Bareng nyulayani janji ra teko, mau nelpon gak iso hen, sesuk ae. Nggih. Kowe iso ngamuk wong sing ngutangi kowe. Iso ta? Lah, podo-podo nyulayani. Mulane adrinu aklun waladina liman lah. Lan kula ngamuk iku ya wedi tenan. Kula rugen nek elek, jarang kula ngamuk. Kula wedi tak kok pengiran. Ha, rugen mbokmu piye perkofke. Cara dekne donatur ke wani ngamuk rugen. Timbang takoki pengiran ngono, kula milih ra ngamuk. Padahal kula kecewa pulang. Agar takkan baturi turu kula mesti turu dhisik. Bocah es kritik dek wis. Tapi lah grafe ngamuk eling cerita niku. Iki aku ngamuk mergo ora donatur. Cara dekne tau ngekek di aku 1 juta aku ngamuk piye. Iki berhubung sabar Gusti ya mesti ilahi ka. Dadi wong kudu mikir. Kowe nganti semangat ngomentari cawe wedok katokan cekak piye-piye perkarane ora anak, ora ponakan, ora mantu. Andai kan itu orang kita. Lha iku hebate Allah. Allah ku gambar wong iku koyo Nabi Nuh. Nabi Nuh kurang takwane karo pengen. Kubut ngepol mbek maksiat. Tak gedinge. Sampai Rabbil tadzar alal ardi minal kafirina. Pangeran gawe drama sing ape kecemplung anake.
Mulai ya guna ya rekam ma'ana walatakum. Piye jajal. Iku gambarane pangeran. Pertama kiye deng mbek wong sing maksiat. Entekno Gusti wong maksiat. Tenggelamno. Jebule di antarane anak itu tetep bengok-bengok ya guna ya rekam. Mergo anak. Lihat tenggelam lagi sini kan. Yo ta, beda ta anak wong liya. Beda. Lalu kalau termasuk ulama sing jarang ngamuk, karena ini bayang tuh, umpama iku anakku piye, lan aku akhirnya kebablasan. Sampai Mustafa Berukin nak salah be aku ora roh nak salah gara-gara aku ngamuk iku wedi pangeran, dekne gobloke keterusan terus ora evaluasi. Ora evaluasi nak napa? Pula balik. Aku duloro, baturi turu. Sebenarnya Mustafa ya turu, kan ya. Gusti. Untung kalau wong alim wis asik kae mbek pangeran, tapi ya tetep gelo asli. Saiki sampean mikir, dadi wong iku maca Quran kok aja mok ndelok cerita Kanan iku tenggelam senajan to anake Nabi, delok gambarane pangeran. Nabi Nuh pertama ngendikan Rabbila tadar alal ardi minal kafirina, tenggelam no. Bareng roh di antara sing sampe tenggelam anake. Seorang bapak ya bunajar kama ana wala takum maka. Qala sa'awi ila jabal ya'sumuni minam omongane qala la asimal yawma min amrillahi illa man rahim. Aja ngono, Cuk. Kowe kudu tobat. Ora iso gunung nyelametno kowe, nyelametno kowe mau pangeran. Wes tekan pas tenggelam Nabi Nuh jadi gugat pangeran. Inna min ahli wa inna wa'dakal haqqu wa anta ahkamul. Lho Gusti jenengan seputi to. Perjanjiannya engkau keluarga saya engkau selamatkan ini anakku. Ora terima keluarga anak. Kan aneh kan, semua yang maksiat ingin ditenggelamkan ternyata Nabi Nuh keberatan ketika tenggelam. Kan sama, mecano gelas nak cah elek mbakmu, iki ya mecano ayu kok ora mbakmu. Berarti saat ki ngamuk cah elek mergo pecah gelas apa mergo elek? Jawab yo. Elek ya kok batere ra karuan. Lah wong mikir ngono bara. Nggih, wong iku ngene ki nek disalayani rugen kok ape ngamuk. Aku ngamuk siji mergo ora ganteng, ora ayu, ora aku ora dewu. Berarti sebabnya aku ngamuk siji nilai ini janji loro elek, nomor telu ora duwe jasa. Berarti sebabnya ngamuk itu telu itu sing ketok. Cuma sing diomongno wong gara-gara nyulayani janji. Padahal ono loro sing ra disebut. Dan itu sebab paling penting iku elek. Ambek ora berjasa. Mulane wong iku ora usah sok suci, paham ya wong ora usah sok suci. Fala tuzaku anfusakum wa alamu bimanit. Pokoke ora usah sok suci. Dari sopo alasan itu dikit, tegas aku. Santri sopo sih rajin belajar tak amu. Sebenarnya sih nggak jam belajar anak guru meriang. Karena kiai-kiai gede pelaturan hilang. Dia pondok kulo mau khusus baca tahfidz. Tapi bareng pernah putrane guru, putune guru. Gus anak kulo SMP tapi pondok gini jenengan bar saya. Seloro kena guru kocok. Kulo niku uang sing ora tau gelem diundang pidato. Agar sing ngundang keluarga sarang, sedan. Lasem, kajen, pengapesan guru pulau sedanten pernah sepuh. Ini acara teng Lasem itu tengah Pak Hamid. Kalau orang tahu beda, atau ceramah orang kau ibu putuku, putu nur. Saya sami nawa tonan. Malah negeri pondok pelaturan jebol mesti kasusnya ini. Kena guru, putune apa? Senyor, biyen bajuber ngger ngaji, ngger basal rong rawon iku dinteni. Sekarang bahasa lu salim, bah bayi udah bahasa. Sekarang walian putu-putune baju bermodal ngajen bahasa lu, agar ngaji ngenteni putune baju putune guru. Padahal bahasa lu wongnya dua disiplin tapi kena putu guru. Takut bala waminami, takut bala karim. Iya. Dia mau, wong so tegas mbek sing nyulayani janji, tapi kowe so tegas mbek sing ngutangi kowe. Gak ditagih sok meneng tegas barang. Ya itu pentingnya lah ya malah nih kue bayang no misalnya sing neng perapatan ku anak terus diduso muh neng perapatan saya kira apa ono kiai ngeloroi mesti kayak mikir ampun bah mungkin malah rakaru karena itu anak kamu Lane kula suwun wong mikir kados kula ngeten iki ben ngerti. Kayak apa Nabi Nuh tegas ini wong kafir sampai habiskan orang kafir. La tadzar alal ardi minal kafirina dayyar ai ahad dan satu pun orang jangan disisakan asal berstatus kafir musnahkan semua ya. Apa nggih tontonan sing ape tenggelam. Dalam pandangan Nabi Nuh ketok meripat. Iku prapodo karo ngene.
Kafir lho noh iki, tak tenggelam no. Mikir anak. Lane wong apike di anak. Ben kowe iku nek ambek anake wong sing nakal lu mikir anakmu ya potensi. Setidaknya kalau sekarang belum nakal masih potensi. Mari kula suwun nak sira di anak nang di anak, tetep namari bijak. Kula nu jog di anak kita tambah bijak. Dene wong tambah di anak tambah ra bijak wis dasar. Yo dasar-dasar serang nek diterangno. Terus soro mustaufisan mantek se wong istana sakang nyaman sapa man bistiwa itu atillah kelawan sibuk taat ning Allah taala mahdhur Allah soro mengko dadi sapa wong mustaufisan ku asing anin nasi sange manusa wong sing asik taat be Allah mesti dengan sendirinya mustaufisan anin nas mesti nak ketemu manusa niku ngrasa napa asik.